Ayo, ayo tangane, tangane. Mendek, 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 mendek. Bokonge ning mburi ngene, bokonge. Ayo tendang. Pengen terkenal ora? Pengen bayarane larang ora? Ayo. Kok hubungane. Tangane, tangane rada mundur. Bokonge jentit, bokonge jentit. Nah, mleding, mleding, mleding. Ah, ora Pak, lali aku. Mau enek bocah pamit Natalan ya. Oh iya. Sapa sing pamit Natalan? Hah? Ya. Yo, iki enek Mas Sumbang sinden kecil, lagi sak kilan dhuwure. Ini Nduk, ini Nduk. Ya, kene. Ini Nduk. Tuluk, tuluk, tuluk. Salim, salim. Mlaku rene aku nyawang kudu ngeblak, bake kabotan gelungan. Jan kaya nyunggi tompo. Seweng dalu bahasa Jawa atau bahasa Indonesia? Cahayu. Dialognya. Bahasa Jawa. Bahasa Jawa saged, basa Jawa saged. Oh, nang ngono namine sinten? Selo. Sinten? Sinten? Selo. Selo. Wedok ki Selo asmane. Selo sinten? Kepanjangannya. Selonika Gracio Dewi Ferdiansah. Wow, Selonika Gracio Dewi Ferdiansah. Ferdiansah nggih. Ya, wah luar biasa. Saniki kelas sekolah teng pundi sekolahe? Sekolahe teng pundi? SDN 2 Payaman. SD, masih SD. SD. Kelas pinten? Kelas kali. Oh, kelas kali SD. Biasa anakku lanang sing cilik dhewe nduk sampean. Bah, anakku yo anake Pak Dalang, jek cilik sak padha kowe. Pinter misuhi bapake. Ora. Kelas 2 SD. Oh, begitu. Nah. Cita-cita ingin jadi apa, Nduk? Penyanyi. Penyanyi. Penyanyi dangdut, penyanyi sinden, penyanyi kafe. Penyanyi ki oke lho, penyanyi ki. Ingin menjadi penyanyi apa? Sinden. Oh, sinden. Nah. Berarti penyanyi di panggung wayang atau di panggung gamelan ngoten nggih. Oh. Kok sama nyinden sing ngongkon sapa? Papa. Papa? Oh, papa Dalang. Oh, bukan. Oh, anu bapake Yogo. Pengrawit. Bukan. Oh, ibunya sinden. Bukan. Loh, Bukan kok kamu Rias ini? mantan. Pengrias manten. Oh, dadi sampean sing dandani ibuke sampean dhewe. Ibumu sing endi? Wah, lali nganggo kacamata niku. Wah, ibuke sampean luar biasa. Luar biasa, luar biasa. Nggih, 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 nggih. Mang salam kangge warga masyarakat Nganjuk dan didoakan untuk SMK PGRI 1 Nganjuk. Ayo, coba iso bicara dengan lantang atau enggak untuk lantang. Lantang kepengin do bosok iki. Bicara dengan lantang. Kok tak uyuhi raimu kowe malah diomongi lantang kok. Ayo untuk masyarakat di Nganjuk dan SMK PGRI 1 Nganjuk. Bisa enggak? Karena hari ini ulang tahun SMK PGRI 1 Nganjuk. Ya, bisa enggak? Tak warai ya. Tak warai sampean madhep rono. Aja nyawang Pak Dalang, kok sampean kedanan karo Pak Dalang. Maksudnya kedanan pengen dadi bapake ngono lho. Wah. Yo, selamat dan sukses. Ayo. Selamat dan sukses Untuk SMK PGRI 1 Nganjuk. untuk SMK PGRI 1 Nganjuk. Semoga kedepannya
Semoga kedepannya semakin jaya selamanya. semoga Semakin semakin jaya selamanya. selamanya. Nah, untuk Bapak Kepala Sekolah, Untuk Bapak Kepala Sekolah, sama ngerti kepala sekolahnya namanya siapa? Pak Lukman. Pak Lukman. Nah, untuk Pak Lukman Kepala Sekolah di SMK PGRI 1 Nganjuk. Untuk Pak Lukman SMK PGRI 1 Nganjuk. Dan para Bapak Ibu guru semuanya. Dan para Bapak Ibu guru semuanya. Dan para Bapak Ibu guru semuanya. Semoga diberikan kesehatan, panjang umur, yang selalu diberikan kesuksesan lahir dan batin. Aja dawa-dawa. Pokoknya diberikan keselamatan dan kesehatan. Diberikan keselamatan dan kesehatan. Amin. Amin. Nah, nggih. Badhe nembang napa Cahayu? Selo. Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Oh, pakai gamelan atau pakai musik? Pakai musik sama gamelan ya? Oh, enggak bawa dulu atau gimana? Oh enggak, langsung nyanyi ya? Oh. Pakai mic, enggak denger. Pakai ra, oh pakai ra, ya. Kalau bicara pakai mic karena dalangnya agak budek kupingnya. Kalau sudah dilunasi agak budek, pakai ra mas. Kacoro. Ya. Kusumaning ratri mangsa wiji kinanti mematri sajroning ati kang suci lintang-lintang pancerana antariksa api bui ayu sang rina kusuma wijaya. Tepuk tangan buat Nduk Selo luar biasa. Weh urung nyanyi we lagi ngerah wis sampean iso nyidem wong sakmene kae. Kabeh madhep rene nonton sampean kenek madhep rono sitok nguyuh bae kae. Ya. Ya. Sampean sing marahi nyanyi sapa? Belajar sendiri. Belajar sendiri. Lewat apa? YouTube? Oh, gitu. Kudu tak golekne gedang kudu tak untal kowe, Nduk. Ya, enek Cahayu pinter ngene iki ya. Biyen aku petuk Niken Salindri pertama kali ya sakmene iki. Saiki wis Niken wis gedene ranjama. Ya, nembang ya, sing kendel ya. Nembang nyanyi harus pakai joget ya. Oke, siap? Kusuma Wijaya. Yuk. Tepuk tangan sekali lagi buat Nduk Selo. Oh alah Nduk kok ya sampean kok ya apal luar kepala. Ngene iki nek aku ora nyangoni kok ya dosa hitungane. Ya Nduk, nggih sangu sekolah sesuk mriki. Karo Om Kangko mriki, karo Om nggih. Jenengan nyanyine lagu niki setunggal napa kalih? Apal malih mboten enten sing apal malih mboten? Enten satu apa dua lagune? Satu aja. Kalau satu itu 100, dua 200. Pilih nih. Oh satu aja 100 juga gak apa-apa. Oh ini terima kasih. Ini Cahayu. Terima kasih Salim karo Om. Oh sini. Selo semoga besok menjadi sinden yang hebat. So nek wis SMA jangan lupa daftar ke SMA PGRI 1 Nganjuk nggih. Sekolah yang sangat luar biasa. Nggih, banter. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nah, kowe kotangan saya mau kotangi apa to, Nduk? Sukses selalu ya, Nduk Cahayu. Selo. Terima kasih.
Oh, alah ngger. Ayo ngono. Aja dikekne bapakmu lho duwite nggo othok lho engko. Ora. Ah, mbah nuwun. Ya, Jan. Ya. Pak. Apa? Iki mumpung anak-anak kecil ini belum tidur, Pak. Belum tidur. Kasihan nanti kalau nunggu lama-lama. Oh, mau nyanyi lagi? Satu kali lagi aja. Oke, bisa. Kasihan, Pak. Ya, Nduk selo ayo Nduk, tampil lagi Nduk. Nah, Sampai. Ya. Duet bersama Niken Salindri. Habis ini pulang besok sekolah apa enggak? Besok libur hari Natal. Hah? Besok libur. Iya. Saiki ketok nek ora tau mlebu sekolah kowe. Ora Pak, lali aku mau enek bocah pamit Natalan ya. Oh iya. Sapa sing pamit Natalan? Hah? Ya, uga diucapkan selamat hari Natal untuk Selamat hari Natal bagi yang merayakan. Ya. Mat Kristiani, selamat hari Natal. Ya. The wish on the well wish. Hah? Oh iya deh. Namanya tadi siapa? Selo Baselo. Itu kalau rumah Padang. Siapa? Selo siapa? Selodika Gracio Dewi Ferdian. Ora pantes, sindene ora pantes jenenge ngono kuwi. Terus diganti sapa? Diganti Selo City. Nek cakala mangsa nek bintang utawa penyanyi apa pelawak ki lek nganggo mburine dikeki jeneng kewan ki iso kondang lho kan. Ora mesti, Pak. Jeneng kuwi lho. Aku lo kondang nek jeneng kewane, Pak. Asline enek. Sapa? Niken Salindri tekek. Aya. Selo, cita-citanya mau jadi penyanyi. No penyanyi, no. Sinden. Ya? Oke. Sinden seperti siapa lo? Seperti siapa? Mbak Niken. Mbak Niken. No. Kok nano ngono to, kan? Aja kaya aku ya, Pak. Lah ngopo? Engko aku ora payu. Lah ya ora. Karirnya aja, karirnya yang kamu contoh. Niken Salindri dari kecil. Nyontoh karire ya. Ojo nyontoh percintaannya. Ora cinta-cintaan, gak boleh. So lek wis gede ya toh, lek wis terkenal gak oleh kenal jenenge wong lanang, ngerti? Ngerti genah? Ngerti? Heeh, ngerti. Ken madhep ini diluk kowe iki ngomong ngono lahir batin ora? Lahir batin, Pak, aku nyontoni. Sing apik maksudnya. Biasanya nek nyontoni iki mending lakoni. Lah aku saiki gak cinta-cintaan lho, Pak. Oh iya. Sing kae ya wis kae. Iya. Kita semua teman ya. Iya. Teman, kalau berteman nggak apa-apa, kalau cinta-cintaan jangan, oke? Kamu sekarang kelas berapa? Kelas 2 SD. Oh ya, benar, pintar. Terus kamu rumahnya mana? Nganjuk sini. Oh ya. Sik to ganti sauri sik, mau jawab dhewe. Lah suwi lho Pak, nyauri Pak. Kamu wis ngantuk belum? Sudah. Oh ya, habis ini ya. Habis ini pulang ya. Udah capek juga. Sudah. Oh ya. Tadi siapa yang make up ibu? Oh. Terus tadi kesini diantar sama siapa? Oh bapak. Bapak. Iya. Apa sih mbok kotangin itu lah? Ora nek apa-apa nih barang. Kok mini Ram, kok cantik Ram sama niki. Ibu bisa nyanyi juga ibu Gak bisa, ibu Prias ya. Tapi lagu pop. Oh lagu pop. Oh yo sosoknya jadi warai lagu pop ya Bunda ya. Lah warai lagu apa? Lagu sinden toh Pak. Sinden ya. Kan cita-cita jadi sinden. Misalnya kamu nyanyi apa sekarang? Mau nyanyi apa? Tadi Kusuma Wijaya udah. Sekarang nyanyi lagu apa lagi? Apa bersama? Langgam, Bowo, apa? Ayang-ayang. Ayang-ayang. Coba dulu tes nada dulu. Anu kan, malam hari ini juga dirawi dulurku Mas Agung Sudarwanto, wi gurune anakku Adeka Sang Narendra sing asline Nganjuk saiki mampane ana ing Surakarta. Oh, Pak Guru Agung. Alhamdulillah nggih, dalu Bapak. Ya kalau Pak Agung ya. Iya seangkatan karo aku. Aku jane angkatane ning dhuwur ning gandeng anu ora tau mlebu dadi barengane Agung. Ya. Yuk. Mas Agus. coba Ayang-ayang. dulu. Nah, coba ngeras. Astagfirullahaladzim, motoku mas kurane. Tak
Gas Agus ya. Iya. Pira? Dah dewa-dewa ning asmara kuatna ati kawula angkana kulala petresna datang kendhat saking coba Arewangi tapateni lahire tresna kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih nyawiji. Oke sudah, ini tadi suaranya sudah bagus ya Pak ya. Bagus, bagus. Tinggal jogetannya aja ya sayang ya. Contohnya jogetannya piye kan? Tolong kendangannya Mas, sing handset Mas, Gugu. woi, Gugu. Mas Gugu. Heeh. Kendangannya piye ya enake ya. Heeh. Kamu bisa sogok-sogok ala keri-keri enggak? Saya urung ngerti. Oh, udah ngerti. Urung iso keri sian. Kendangannya sing iso bikin jogetnya Mas sing ngene-ngene ya Mas ya. Oke ya Mas, Mas Gugu, Mas Gugu. Halo, halo. Jaipong ae deh kayake. Mas Guru hae, Mas Guru hae, Mas Guru. Ya gak aku iki ganggu Mas Gugu iki wayahe kerja lho soalnya Bu, masa ya tuwega to, ngono kok gak disawang to aku ijanan. Yo. Tangane ngene tangane. Tangane, heeh. Duh, gede tawa. Pak. Dewa-dewa ning asmara kuatna ati kawula angkana kulala petresna datang kendhat saking coba. Ayo tangane mendek bokonge ning mburi ngene bokonge. Ayo tendang. Pengen terkenal pora, pengen bayarane larang pora, ayo. Kok Hubungane. tangannya rada mundur. Bokongnya jentit. Nah, mleding. Ah, iki rada mendek. Ah, yo. Dewa-dewa ning asmara kuatna ati kawula angkana kulala tresna datang kendhat saking coba. Munyer larewangi papateni munyer ang suci kasunyatan yen aku sliramu nyapa mambu to mambu. Lah ya sing prat-prat mu sapa? Karena tibanya masih malu-malu. Iya. Kalau mau menjadi sinden yang terkenal itu ndak boleh ada rasa malu, ya. Gak duwe isin, ya isane ngisin-ngisini. sehat selalu, panjang umurnya, tambah pinter, berbakti kepada kedua orang tua. Nanti kalau udah apa Pak, lek ngarani Pak, wis nampa apa? bayaran,
Ya. Kabeh diparing neneng mamah kabeh ya. Terus semangat terus menjadi sindennya. Sering-sering, atau sering-sering setiap hari harus belajar. Nanti kalau ada waktu main ke rumahnya Mbak Niken ya. Arep mau kayak apa lek rono? Apa ae? Oh, apa wae. Sak jaluke. Kayak ono elep musik anyar gitu. Jodoh to, Pak. Ya Allah. Terima kasih Nduk sik lho. Dadah. Nggih.